ditabui sih ang. Wah, wis ora ditabui wis. Wis ora balaan. Apa nih? Apa nih? Nih. Ngomong marban melekan wong lanang tuh. Ir kita mau romanekan. Apa? Seneng katuruan kita mah. Katuruan. Padahal mah. Ya Allah, si Eling kang masih Eling. Oh lagi Eling-Elingnya. Ada bapak Ugo. Pak Jubir, Pak Jubir.